Sulit ya, ya aku yo andane kuat sakmono ya silahkan lah. Jadi kesulitan babakan rumah tangga, kesulitan babakan nah kelani kono ngene sampean nggih. Wong Jepara jaran ning Demak. Jaran Demak dikek lama Pangeran Bagus. Ngene kelambiku ora tembok saline temen ngono lama dhewe. Dhek kondo karo prawangane. Prawangane ngene. Wong DPR wis jarane kene ora ono dikelamat kok dikake ora ngandel ngono. Lah nek dikelamat dene lakoni ngono. Jane bareng ngono tok omah sing lanang ora ngandel pisan, lha mergo sing lanang ora melu. Baru takok nyalini jenengan saline Bu, kesane jenengan diparingi lancar rambut damel iku sebagai rasul Bu, tapi dilewataken Pangeran Bagus. Pangeran Bagus niku mosok dereng ngertos sampean le. Sinten Mbah? Lah ngono kok. Pangeran Bagus itu titise Sunan Kalijaga Bu aku ngono. Pangeran Bagus wong aku jare kepra. Tapi pokoke ana bandingane. Jenengan semurap Mbah? Raya wong aku cuma aku mbak wong pacaran menegane wong pacaran saya tahu aja sampean kok di surung tiang bagus mbak tang geledekan apik mbak pacaran apa itu lalu njaluk anu suwe aku nikahnya ndak ngono sinten mbak pacaran cewek wae niku iya njal ambek bojone pacaran Mojokerto semulane dan niku badhe nyuwun apa badhe ya wis anane pokoke aja suwengi ya enggak apa pilihnya kayak hamil gede. Oh nasi goreng usah anaknya deh. Makan bersama bojone kene ngene. Jenengan boten derek. Ya melu lah makan bersama. Kalau nak ulam ayam betul Bu, apa juga anu pecel lele. Mulai tak dok mah kono. Banane tiang misale badhe pados pendamelan kajenge angsal ngoten niku ayo ana tarane dhewe. Jenengan nate badhe suwuni nyuwun. Ayo mbok yo kadang yo ana sing njaluk. Jenengan niku paringi ya ana wong adol tanah kepengin payu barang ya ono. Tapi ngono sing kadang ana sing keturutan ya sing ora wong barang kepelan tanah. Lagi ana wong rawasane ngono. Dulure adol tanah payu 2,5 M. Nah, dipersani 50 aja. Lah niku syaratnya kan beton apa Mbak Griyo? Nek misale badhe sadhe tanah ngoten niku. Sing apane? Syaratnya di beton jenengan niku beton apa Kang Griyo? Ah, beton apa ya wong beton. Mbok menawi beton lemahe kajenge. Ah, ngoten kajenge digowong niku. Nggih. Ya DKI anu buminya sampai didol DKI raja dipendem ngono. Raja sebagai meninggal terbuka carane. Ana sing nduwekno wong Jenegara nggih. Bojone meteng dipendem anake ditenetno. Lah kok nangis goleki bapake. Jadi kok ora marek batin yuk tulung batin ngono jarene. Tok mah aku. Jadi sama eling gane aku, eling sampean mendet lemah telung ngepel. Sama nadai mori sama pendem tangupur sama bandai kersane mboten nggodho aku ngono kok. Jenegara. Apa yo ayam bodem mbok. Soalnya nalika dikarenakan sing lanang ora ora. Jadi sebagai anu tarane ngono wae. Dadi wong mijutna weteng pada mateni wong. Kalau memang sudah 3 bulan berturut kalau memang kalau masih air ndak apa-apa. Mbah,
Kalau jenengan kok cerita terus masalah Ratu Adil niku pripun sani? Itu saiki iki lah Ratu Adil apa di mana aparat yang metu tapi adil. Jagone kembar. So. Jadi lewat cangkem, lewat kabar, lewat cangkem, lewat mimbar. Jadi sampai iso nilai ya iso dia. Jadi kepian mula iso sampai kan yang ngonangnya Ratu Adil ke hati-hati ngono kok. Nek guruku kepian kok. Nah, maksudnya kena hati-hati niku. Ya ngene moni jaman ngene iki lah kok hati-hati kan piye lah. Iku berarti sakniki niku wis kepian nek tahun wis DKI cuma orang ngandel. Ke bisa nang ngonange Ratu Adil hati-hati. Jagone kembar. Sing dijagone apa-apa tok ngono lho lengarane. Iya kok wong kepian lho. Kuwi guruku nang dikir kono. Dikir. Daerah Lambak Boyo. Ratune loro wae mengkerek ngene. Tunggalane wis sembako wae apa lah. Napa Mbah sembako niku, Mbah? Semua kan kosong kok. Sing dilebokno sembako wae zakat kok. Kok saged. Kelebihan zakat di setara dilebokno zakat anu. Ora denger wong. Sakjane dikon nebus ya mergo sing ngemot kuwi bensine ana bensine lah. Bagian pakai mesken lho lah. Masa iki sumbangan kok negara ndi ora kaprah berat. Anu masalah Jawa Tengah Jawa Barat kebanjiran ono sumbangan. Beras mbok perang ton ngono. Siaran aku apa delok. Mulane siarane ning Jawa Tengah sungai nakeh janji banjir kan. Lho. Ndak Semarang kebanjiran dong 14 desa kalau Sungai nagih janji, Mbah. Sungai nagih janji. Dengan kemungkinan begini loh. Nggih. Dulu ada sungai itu diperingati sungai begini loh. Sekarang kok dihilangi. Jadi mare-mare wis pancen ngono. Wis sulit sangat sulit saniki nah hujan daerah hujan salju sampai bah nah saniki banjir kita pundi-pundi ngoten kok pundi-pundi hujan salju gunung tapi tuh oka gunung nggih saniki katane meletus meletus ngene gunung berapi kok panas kok nah nek kidul ku yo gak berair tapi gunung kapan berapi ya umum carane. Nah, Tuban ndak api, orang banjiran, apa nah. Nah, kok nak Tuban tegal lebih orang Tuban kota api dengan kota Wali. Ratu Adil. Itu kok dengar cerita riwayat nak kaya aku orang ngandel loh, orang ngandel sampai pano. Saya gini yo, kalau damar bulan itu sop, damar ke lampu bulan ke sasi. Sejenis bulan diperkiraan sampai ngono iku. Damar lampu ulan sasi. Nah, damar sasi gak bulan. Nggih. Terus dia jare mburo ngaret najaran ning Tuban 40 lah. Wong ngaret najaran 3 wong kaso kok 40. Nah, kudu mengerti lho. Nggih. Ngaret ku terdengar pada wirid. Nggih. 40 itu wali abdal lho. Ngarit terdengar pada wirid. Nah, ning kono disenengi anake Patelu Gender. Pandulune tegen tapi gelender kalah lho. Ndak ya ngedokno wong ngedak kebakalan wong. Patelu Gender. Dua anak jenenge Layang Seto. Layang sing ngisitno to lho. Layang surat. Nggih. Layang kuminder, layang sing mlaku kanggo nyetir. Mbah, berarti jenengan riyin kali gurune jenengan disanjangi ning benjing niku wonten kahanan kados ngenten niki. Oh, guruku kan wis tenan. Cuma aku ora ngomong.
ngomong ora apa ngandel wae, nggopo. Disadangi pripun Mbah riyen, Mbah? Ngadeke Ratu Adil, jagone kembar. Sing dijagono ora bapak tok. Ke nek Milan iki sing menang ya iki padha. Iki telu ki nek padha menang. Tegese, Mbah. Pripun kok? Penudo disampean didono barang salah. Penunggul ya unggul ya sampai ngungguli. Manis, beberapa sama manisan atau ngawe kata manis terhadap kawan berarti yang betul ini. Cente bener ijan tapi saya nyutek tinggal ngene-ngene. Paham kan? Yang jempolnya ini gitu seperti. Jempolnya ibune kok. Mulane karena bapak dhewe duwe ibu tapi ora ndek bapak. Lho. Lah badhe lan uture ngono. Kan ndek ibu lah, tapi ora ndek bapak. Nggih. Dia ibu cari. Nah, bapak cari nanti. Sing tengah kuwi paling, Pak. Nang tengah. Tengah itu penunggul itu. Cewekan. Ya. Sampeyan roh amine Sunan Gunung Jati Nggih, pripun, Mbah? Ngene lah. Betul ngeten, Mbah. Lho, Nah, maknane pripun kok ngeten ngeten iki? iki penudo, Nggih. iki ibu cari. Isa nang donya ku sing dudono ibune, nek ora ibu ya. Mergo ora ana bapake kok. Nah, kadang kok katae kok ngeten. Yo, katae dhewe-dhewe. Amin wis sing penting yo. Amin. Katae nambah ngene barang. Oh, wis sekarat nang iki. Amin itu kadang koyo pitik gering. Kadang sing ngene. Wis piye yang gitu wong ilmu. Jadi kalau Maulana Ibrahim amin ngono. Tegas. Madhep ngalor. Sing bener terus pundi, Pak? Mbah, iki sing bener terus pundi tiyang amin niku. Ayo sing bener nek mantene anut Maulana Ibrahim ya ngene lah. Tapi nek anut Gunung Jati ya ngene. Ngene iki Berarti ngeten, Mbah. sitok gak sing kan sing kiwa gak. Berarti ngeten. Jadi ngeten, Mbah. Betul. Ya sing ki koyo ora telu tahun iki lho iki penunggu iki penudo iki ibu cari jadi kondo-kondo nek iso ning donya iki ning dono ibu cari tapi nek Sunan Kalijaga ngene ora amin deh ngene laporan tang tapi ana wong liwat lagi dhek ngene anggere Niku sinten Mbah niku, Mbah? hormat deh. Amin. Dia sing hormat nambah. Amine sinten niku Sunan Kalijaga? Sunan Kalijaga ora amin tapi hormat ngene. Hormat. Apa kok ana ulas ngene deh. Dek mengano ngelingi dek wong sak tanah Jawa kuwi kabeh nyebut dek kabeh ngirimi dek lah ngono lah. Berarti carane Wali Songo niku amin niku benten-benten batin nggih. Dhewe lah. Ora denger wong. Apa? Dhewe. Sandangane wae dhewe kok. Sing ora kon kate wae ireng. Sing Sunan Kalijaga wae abu-abu kok. Nah sing Maulana Ibrahim putih, kabeh putih serba putih. Nah begitu rejo, royo sing Mangke nek misale kula amin ngeten nggih diguyu tiyang, Mbah. ya kok ya ben guyu wong amin Nggih, ngeten kok. Terus ngene kok diguyu wong ngene kok mbekok ngene kok. Ngeten. Sing guyu sapa? Cekak amin langsung. Ngene lha apa? Lho, salah ngene kok nggih. Koyo anggite koyo fase koyo kadang langsung kuwi ngotetek ngene. Nggo berkata kok kabot ilmu ngene.